Ulun Ki Atmat Janing Iwang Pilun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripno ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak. Pancen tak sengaja. Tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning Kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, "Bagong ana masalah apa?" Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa lagi sedih-sedih ae dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih wong duwe derajat, duwe pangkat, dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkean. Areng apa mendelik nang arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ndeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati nang repat kemanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning Kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresna kali Mas Bagong, sebaya mutu sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok men. Aku nunggah wis berdua, dua sejoli karo bojoku ndro. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewa do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan nang alam padang. Sing wing resmi dijabke karo kawula kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditokke njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Indra, le omong iki sing genah, aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo takjak metu ning repat kepanasan ngono. Takjak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngaduwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Bar aksi tipu-tipu karo aku ya. Bar ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Nadyan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi aku mboya mikir dua kali lho. Yang kritik kandhane terus kata-katane dienggo. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki di neng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ora ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe
warung wis saiki aku niat mbayar. Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Menawi Di? Sakmenika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin boten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan. Menika ingkang sowan wonten ing Kayiwangan boten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho tenan. Perkencang warudayang pak wong. Lagu mele. Bagong ki ya ngerti dalan ning Kayangan ta ya. Nganti tekan Kayangan barang ki ngopo bocah iki? Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, menika mangke panjenengan saged kewirangan lho, Di. Inggih, Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Delah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekanangan ki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong sawise satata nggon mung ngadhep padha raja sak praptamu Bagong. Ponokawan Bagong. Lah edan ta iki? Mulane ken mau dirasane ora nyaut. Lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki betaran rada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Ya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki Kayangan Suralaya. Waduh, mongko kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora ana sepur ki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki ya. Waduh, pirang-pirang ki ya Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita ki. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Beneran apa? Yama Dipati. Yama Dipati, dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki
Punten Bathara Guru, dewane para dewa. Lengko kita iki. Edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngeplaki ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manewaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita drajikan tanpa tata krama. Sembah sujud kula. Iya Bagong ora dadi ngopo. Kulun ana apa? Astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enek tangane papat ki. Ki iki iso dikandhani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho Pukulun. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami tuaning kayangan. Ayo engko sikik santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kanthi Raharja sak prapta kita. Nereng sambe pitu tansah pinayunganing kawidadan nereng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Pukulun. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun denggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Pukulun. Iya Bagong, prayoga nunggonmu lungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Pukulun, inggih kula ngertos Pukulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Pukulun. Iku Kakang Rada. Wah lho. Sampeyan ngarep niki sepo niki to? Iya. Kakang Rada? Iya. Kowe Rada Raharja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Rada. Sing Kakang ki kono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Ki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah. Gek dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggihpun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestuku tampan ana. Pangestunipun Kakang Rada. Kula pun dienggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik lho. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Mbah. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong padha Raharja sak prapta kita Bagong. Nun, kita padha Raharja. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi padha Raharja. Kene tandane kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lha ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emeng diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok njur orang senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada ngaturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong kita padha Raharja Bagong. Nggih, Bathara Indra ulun wilujeng.
Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klithian golek kaset bajakan. Kakang Trede. Wah. Kula malah mboten wantun bagekke Pulun, ndak malah kewirangan. Bagong Padaraharja. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati kita padha slamet to, bener dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, tiyo. Beneran Trede? Ngapa? Nika sing nang mburine Pulun Bathara Guru nika ya widodari. Ayo kaya widodari. Ya kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombek semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Ora nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe. Wah, sak kepenake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh apa Ulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nah niki. Badhe nyuwun priksa menapa Ulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngeten nggih Bu Ulun. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggere gunung kula unggahi. Anggere gunung kula unggahi jebul dudu kayangan, medhun melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu kayangan, medhun meneh kula. Ling munggah ngrekoso le medhun ming maplurut. Trembelane to kae. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Wah ya kepenen kaya. Wong niate jujuke ning kayangan kaya. Kaya apa ora? Basane Islam mutu. Bareng wonten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medhun. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medhun meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung endi? Gunung Ketur, kok ora mblendhok. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok aku lho. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Siulaulu dalam kurung Himawat, dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekel-krekel. Wah, kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau. Ora ana wite kabeh nggon panase ngencang-encang. Repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal suwan ana ing Kayewangan dikeparengake punapi mboya gumantung ana ing repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi.
lajeng mlebu rawani kula arah Dedek. Jejere wonten gepura meneh terusane Suralaya ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulun rada? Kae buta loro sing jaga repat kemasan Cingkara Bala Bala Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pukulun Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge Cingkara Bala Upata. Wah, cing ciripit kula Bathara gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu akeh para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula takoni, "Pukulun niki sekonten apa?" "Ini baru ada pertemuan." Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita nggih. Iya. Basa Indonesia. Iya. Terus kula brangkang munggah repat anu Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sak banjure ning ngenten Pukulun. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Abimesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong iki. Mutar kurang tak pancing do katut kabeh. Resah ati kula Pukulun. Pokoke sedih. Sebabe Dek wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petro. Iya. Petro niku ngendikake karo Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu karo bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah karo awake dhewe." Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapake awake dhewe kowe kelingan to Begawan Salantara, Gandharwa Raja Bali ya Gandharwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine merga ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung nang kono meng ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng." Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi iki dopeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kayangan. Kula niku ajeng nyuwun prisa Pukulun. Ning mboten priksa lelara lho. Nggih. Ajeng nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar, niku do ketemu karo bapakne. Ha terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora, Pukul? Kakang Rodo kados pundi? Ngerti ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Anggenipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan. Maksudnya pripun niku? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung kenganglangan merga ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun.
tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruwang utawa kanca nggone mudhanana ing jagat. Nalika semono ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula iya. Dadi kita yen goleki bapak ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngoten sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Dana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku?" Semar crita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe. Meng diapusi kedadean saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung watana omong. Masa wong lumraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni, aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pikulun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula rada muni urung aspalan wae? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek seksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan mung dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan niku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Samana mon kendel mamon Pikulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane. Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Kula cumanggaken, kula cumanggaken. Aduh, kriwikan dadi kerojokan, geguyon dadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karuan nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti Pikulun Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Mau etan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Wong golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek Pikulun mboten ngerti, bapak kula sapa? Kula mung dapusi asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Kan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Bisa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekake kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki nggih. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean.
Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong Iwang Pikulun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe rantas malang tak putung sampeyan ora pantes dadi ratu ning Dewa Tengkayangan. Mantu sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ngilahe ngawi kena mantu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Edan tenan ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan ngerti yo iki Kayiwanganing Sudarma Ulun. Ulun ki atmajaning Iwang Pikulun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padang nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak, pancen tak sengaja, tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning Kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa, lagi sedih-sedih lae dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih wong duwe derajat, duwe pangkat, dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkean. Arep ngapa mendelik nang arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ndeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning repat kemanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning Kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresno kali Mas Bagong, sebaya mati, omah ditinggal, kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok men. Aku munggah wis berdua, dua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan nang alam padang. Sing wing resmi dijabke karo kawah kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditokke njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Ndra, le omongi sing genah, kok ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono. Tak jak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong adowa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya.
Kowe arep ngapusi karo aku. Mbuya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Mbuya. Mbuya ya apa pukulun? Mbuya iki ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi, aku mbuya mikir dua kali lho. Yang dikandani terus kata-katane dienggo. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana. Nek nganti kono engko kowe ora ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal Mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya mbayar. Wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas pisan. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tokke njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Menawi ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Panakawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong keng menggah wonten ing kayangan. Dalah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lah dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke ning kompor barang trembelane ora. Ning nuwun sewu. Napa sendi aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang kemara paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, inggih nyuwun mapunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga. Dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk utawa waton ya diguru kedah paring dawuh sak nyatanipun. Mekaten Kakang inggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dhateng kula. Bagong menika kaliyan sinten-sinten mboten ajrik. Ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih kae nggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon.
Menawi Bagong tasih kados mekaten polaipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala Gareng kaliyan Petruk mekaten kakang nggih nah ingaten kula ingkang badhe merpeki dhateng Ponokawan Bagong mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong kakang nggih di kula semanggaken Yamadewati wonten dawuh ketapno sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane lho nggih ngestaken dawuh yo pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik yem non kowe tak kandhani ya ning kowe aja kaget mboten kaget pripun ki Lurah kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumeng klungen kados ngenteni Sileming Palwa gabus kumambang ing Sela Kresna pripun le sampeyan ajeng nanjeke kalih Hyang Bathara Guru babakan tiyang sepuh sampeyan ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya percuma aku tekan kayangan ora entuk apa-apa ora entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru malah mung dicritani jarene aku dadi saka ayang-ayang ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah ning Gunung Himawat nggih rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene ning saking mangkelku aku terus gugat niatku tak gawe perkara niat panjenengan dipun damel perkara pripun ki Lurah nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa tak gawe geger kayangan terus panjenengan ya kewanen mung jeneng titah menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono lho le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok kon bali ora urung kowe ijen ya lho ijen pripun ora urung aku ki mati nang kene aku soalé wis kebacut wani karo dewa iki mah aku tekan kene junjung karo Bathara Indra sampeyan heeh aku ora urung engko mati ya engko ki ora urung ming rondo kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan wis panjenengan kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho mergane iki wis tak niati tenan aku arep tak paneni dewa-dewa nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro. Nek panjenengan pejah, kowe mulih. Ngomah ditunggu. Lah kula le kudu upama ana nyrameti jenengan, nek kuandhaku ora iso go mulih, batangku ora usah gawa mulih. Nek wae wis nyrameti nang omah. Oh ngaten. Ngono wae ya Yem. Aku njaluk pamit ya sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa. Nek wis seladi karo aku, wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrimo nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih ming ngoten. Tur kowe ora tau tak blonjo ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pite ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak methoke Bathara Indra, engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya ya. Nek iso mulih nggawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh nggih ngestaken cawuk. Ning atos-atos iki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya. Nggih Mas Bagong. Arep apa kowe? Arep apa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompo.
Kowe iki ngambung kok mawa wisa lho. Nggih, pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh, wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora duwe maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih, kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah, aku iso apa to? Dedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa, pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos iki lho ora ya. Bapak keparanggul mungging ayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungging logo isih meso ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, taun ana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji, kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Angka loro, kowe ora nganggo tata krama ning kayangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru iki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana dadi aku takon bapak karo Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha iya dasar para nyata ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya lho malah jangkar ora masalah jangkar ya men wong tata lair aku anake Semar Semar iki sapa Semar iki kakane Bathara Guru dadi aku ngelokke Bathara Guru ora nganggo Bathara iki ora masalah Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah ora apa-apa ora ana sing malati terus ngopo saiki ngene Ndra lho saya jangkar ya semen saya jangkar ya men kowe yo nglarake ati kok omong aku sing ngatasi aku ki mung kawula pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa ora ana menungso kok saka ayang-ayang model ngendi kuwi padake aku ki wong goblok gampang diapusi terus karemu piye manut cah kendel ditantang manut tau arep piye model piye jotosan oke ora masalah aku ki nang donya iki pasar tak usah sik aja kok kadewatan ora minggat
Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Mengendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat Wesi Abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nemeng Wesi Abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa. Hai, mlebu separo iki. Kerasa tenan. Bathara Indra tenanan. Iem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon weteke kado. Metu getihe Iem. Modar tenan aku. Modar. Aduh. Aku menggoyang. Aduh. Mari ngono kekuatan. Ucap kacarita nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kira Bagong datan saged nglawat nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok. Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilahing Mastu Nama Sidam Skaring Bawana Langgeng Manik Maya teka Tegel timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogol sarwa sembrana parikena nanging lha kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong Panakawan tangiya
ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata. Kita ngamuka ning Kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manikmaya sapa ta bapak kita. Yen ora iso wangsulan, kita ulun menangake ngamuk ning Kayiwangan. Ngono kawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing ki mau temancep neng dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku ki Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra, lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane lagi. Bagong kok mripate mendonong. Nesu. Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, kowe anak sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu persakempar. Kowe iki omong apa? Kowe ngucalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku, kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune ngono apa, Gelon? Heh? Tatune ngono apa, Delon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagonge gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Japel. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung munine nggo endi. Ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Man ketok kompak. Lah wong iso endok ora entuk-entuk. Ah, cerewet kowe. Ayo, amos ora mrata, mrata ben. Wajah. Wen gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki dudu. Bathara Brahma Dewaning Geni. Wah, nyilireke. Dewaning Geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora gorek ane metra kok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, edan tangane iso murup e. Dewaning Geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong. Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus entuk diamuk? Heeh. Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong,
Aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi, sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa, disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Ayo kowe. Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tas. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa kowe? Lah tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar kowe jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, ya Madipati ya sembrono. Rek kae njabut karo Bakong malah genti dijabut glecak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi ngger. Tangi ora rasa dipethake Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Ora. Odes. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek.
sareh. Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Trundul ya. Dewa bengi iki jan kocar-kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak kei Dewa kok suwek. Mulai tak ngetke saka ngisor kuwi iki kelonthong kok. Ngon. Wah, pancen kuwi arepe dhewe to. Bagong edan tenan. Dewa kok dincen lho. Dincen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Lha niku teng awang-awang iki gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lah. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerang-nerang jengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya omah dipake. Kose. Aja. Jabut nyawamu modar kowe. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, aja ngluputi karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono, ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut, Iya, edan. Waduh. Wah, lah iki kedadian apa ya kayangan kok dosasi bang. Wis menyang. Wis menyang engko bensinnya tak ganti. Menyang ge wis. Iya ya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kejeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak goleki rada copot sepatune nak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhuwit sirahe dewa iki piye iki? Wis gawe wis menyang. Iya tak undake. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Bagong nun destun temen ing atase amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngorak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulun. Pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa. Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa. Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh.
Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula Narada niku wis ngendikake kala wau sadurunge sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang, wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki Kula Narada tak jabut nyawar. Kocek. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Berarti sakniki wiwit detikne ti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh dadi dewa. Percuma sampeyan tak takoni bapakku ora ngerti, aladene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah musik ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Njur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Di. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngaten iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, Taunana Windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Bong wilas hanggong apa? Ora suruh kok hanggong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin. Apa ora edan niku? Bocah dugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau maclorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stos. Men dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngoten Mas, ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Ya ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamakke men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamakke gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning peteng ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo, Kamas, ana cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake.
Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Alah, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka Adi Guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak? Wis ketangkap pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kocek aja gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau Adi Guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya Adi Guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep kuwi. Iki terus aku kudu piye Pukulun Rada? Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu di blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gemantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbok obat ngono. Omong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ora ngerti tenan Bagong Boyo to bedah dodo ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lah kok sik kita ora ya iso mabur to. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkeane nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Nah, Kakang Semar kaya ora ngilik-ilik. Wah. Aku wis monggo ditipun sekecaken ning nyuwun pamun lho Di ngatos-atos Di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi boten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pangarep. Astana Sidam Skaring Bawana Langit. Ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong. Ing atase mengpana kawan kaya ngono lah kok malah ngedapi-dapi temen kekuatane. Ulun meh wae kewirangan. Bagong mbaya tok endhake pepinginan kita. Aja kaya mengkono, ulun ora bakal bisa nyembadani. Ulun wis ngomong apa saknyatane. Wis paring pangandikan saknyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh. Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya. Puntadewa Luntama karya Bombong Tiasulun. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Kresna Luntama karya Bombong Tiasulun.
Ulun. Bathara Guru aku ngaturke sembah. Iya, Werkudara ulun tampa. Wonten menapa Pukulun? Dene sumengko rawuh paduka Iwang Pada Pukulun. Manik manya wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayahipun Puntadewa. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta Pukulun? Puntadewa, apa dene sira Kresna? Sumurupa nggih nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran. Lho, wonten untran-untran? Iya, pancen mengkono. Menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe njungkeng kawibawan Suralaya? Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna. Lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ing kayiwangan, sayekti titah mau gugat kelawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau. Nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan. Titah menika kala wau sinten Pukulun? Menawi kepareng kula kalian kadang-kadang kula para Pandhawa ing badhe amapakaken dhateng titah kala wau. Mboya unalya kejaba mung adi kita Puntadewa ing ngamuk ana ing kayiwangan. Teka duweni kadigdayan ingkang edap-edapi tanana liya kejaba mung Panakawan Bagong Puntadewa. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara wae lah dalah. Werkudara, Bagong sing gawe geger kayiwangan. Wah, ora pati duka mono. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrak-abrik kayangan. Kresna Lilanana aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak kelawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung. Sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Surapati Dugamana, ora lida ujaring wong daplok. Pukulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa wedina wae piye? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku, aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Yata laruta saking Gudha Sang Kala. Yen namutusa Sang Sri nalika semanten ki Lurah Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos. Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke. Bingung ki Lurah Bagong sabab lumarap wonten ing kayiwangan Ngondarandir Bawana. Lho Werkudara, nggih.
Apa Iwang Jagat Girinata? Apa ya kelakon atur dura? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarine diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi merga Iwang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae. Arjuna wonten paring adhawuh. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho Kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanjeng nggih, iya tak tampa. Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Iwang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ora arik kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun nanjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakoning Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata ki napa? Wah, ora sabodele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik Werkudara sabar, sabarku sik to. Napa, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten napa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petruk. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diurak-arik dening menungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lendangu kalawan aku sajak Supriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpah ye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kesumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Lho. Sebabe kayangan dorak-arik menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye ta iki iso tak tanya kresnane iki. Sik ora aja nesu ditutu kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane Iwang Pikulun Bathara Guru sing ora arik kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Ge, se. Mangriyen Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ora tau pisah. Neng omah ya kali kula, niki wau Swandara kali kula, gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencla-mencle. Petruk aja kurang ajar, kae dewa kae iso wae mencla-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke mudhar. Yo, Semar nesu lho niki. Nek nganti sampeyan ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya, Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh.
Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, non. Yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora. Iya, Gong. Ora. Wah cangkemmu ora kena dienggo omong. Ora, Den. Tenan apa ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, Kosik. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku mathuk. Nah yen kowe ora salah, kowe mesti bakal luar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenan nang anggringku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi, Gong. Musuh apa-apa nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ora wedi ya. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku kok ora salah, kowe kuwi do getun ngangkat aku tak kandhani. Toro. Iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Mongko Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Pundhate ngelakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Bang Wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pine panca ing ya anake sapa yaene klitian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ingkang ngemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru Rapopo iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wo. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mung bingung pengen ketemu ale Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar, nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora bakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Tejamantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa.
Nalika semana durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semana ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manik Maya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundarandir Bawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semana ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Wah, ngoten. Iya. Wah. Wah, mulai ngecaki Petruk. Adikku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sakula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Wo ngoten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak ndisiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene meng kaya ngono nggih nek sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng alah wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. Nggih nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngosak-asik kayiwangan. Walah yem. Lek mbelani karo aku jan lahir batin tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Iya, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane lek medhon pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih lah terus sakniki kula ora iso mabur lek arep medhon pripun jajali. Ulun kita sifat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika. Janggan sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung tabah ya Gong siap wong ra salah santai wae terus ayo pukulun menika ingkang abdi pun Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandhang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa kula. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-oyak sampeyan, kula niku nderekke Ndara Janaka Ali Petra ya, Tru. Heeh. Niki kula nganggo seksi Petra. Ndara Janaka nggih dadi seksi. Inggih, Pukulun. Arjuna kita mboya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa e? Wah jan, Gong, sabar ya Le.
Arep ora salah ning nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru ki nyawamu aja karo neng bon-bon. Santai, santai, tenang wae lho kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niki mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis iki termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka Bagong. Petro, Nun. Sapa kae? Mboten ngerti aine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak antil lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus to iki. Kene iki wis meneng wae lho, Tur. Truk. Ora. Petro, Nun. Tilikane ora? Nggih. Ora masau kok iki lagi ana pengadilan Bagong arep diadili kok dodak-dodok ora. Hai, lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapae kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku kan maneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing kono kae sapa kae? Padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa kok dadi kembar, lakon apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong? Iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. Piye? Pukulun wis arep nyemplungke aku nang Kawah Candra Dimuka. Tak rubat lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane? Yem salima yen aku tak matur ndak rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salen. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Pikulun boten sah wedi, Pikulun boten sah gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki mboyagara. Lamun ketemu kali wong atuwa kula. Wis nggih sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang nek mboten dados mang sowan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa, wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Gong. Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku mengajak, wis ben sing penting terima aku. Nek keterangane aku iso asal-usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal-usul saka ndi? As ngongkon ning mengece nek tak omong rasa. Oh iya. Ning kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan? Merga sampeyan ajeng mateni kula cemplungke teng Kawah Candra Dimuka. Niku dawuh yang padha wenang. Mula wong padha wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra duk nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ken nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-unduane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau yang padha wenang dawuh Bagong, nek Manik Maya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun, ulun kang bakal terjak ning Ngamarta. Ngukum kalangan Manik Maya. Iya Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan Bagong? Sing endi?
Sang Hyang Padhawana arep tedhak dhewe ning Amarta nek Iwang Pilun Bathara Guru ora ngakoni. Ora. Iku ya pinter ngono lho. Amen gek rampung e. Nek ora ngono kok dadak perang meneh. Ndak-ndakke jam. Iya, Bagong. Ning kowe mau ya ning Kayangan Tenan. Heeh, ya nggih. Lho. Kok sik. Sing lungguh dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing lungguh ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kowe iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wah, mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya, Bagong nggih. Semar nanti, Tru. Ah, kaya ngono. Piye, Tole? Aku wis ngerti, Pak, sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu iki aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo Petruk Gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia karo Petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke Petruk, unekke Gareng, ngapak-ngapake Petruk ku tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Lho. Kok njur ngancam besok malam barang wis kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Saku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning Kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dinehi keterangan karo Sang Hyang Padhawenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak.